Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki apa rek, Bu? Pokoknya iso ra iso sampean kudu entuk surat undangan jipuk bansos, Pak. Terus aku njaluk kuwi nang ndi? Yo ning Pak RT apa ning Pak Lurah sisan. Mosok wong-wong termasuk mbok jah entuk aku gak entuk. Apa bedane? Wong yo padha-padha wong Indonesia nih. Ya jelas beda to, Bu. Bocah kalau wonge wis tuwa, tur meneh ya rondo. Omahe kalau wis tek spring. Mosok kowe meri karo bocah. Yo jelas meri ya, Pak. Wong kudu ora ngeten. Duit bantuan kuwi kan asale saka pajak rakyat, Pak. Lah nek padha-padha bayar pajak, mbok jah kuwi cek akeh awake dhewe entuk bayar pajak. Lah wong dhek lho motor ora duwe kok apa sing dipajeki? Ya mergo bocah ra duwe kuwi, Bu, dekne layak nampa bansos. Lah nek kowe ya ora layak nampa bansos to, Bu? Alah, ora urusan. Sing ngedum kuwi sing ora adil. Pokoke iso ora iso sampean kudu entuk surat undangan jipuk bansos kuwi, Pak. Ya wis, aku tak jajal nang Pak Lurah. Kentene nama sik. Entuk, Pak. Entuk. Iki surat undangane Bu jipuk bansos. Sing iki surat perjanjian. Kita tanda tangan lagi nih, Bu. Alah, gampang terima tanda tangan ate. Sing penting entuk duit ya, Pak. Apa nanti, Bu? Ya apa yang jipuk duit bantuan iki ya, Pak? Nah, kayak gini, Bu. Kowe kok nak jipuk duit bantuan ki mau, kowe rantuk bali nang kene. Tapi langsung bali nang ngene bocah. Kok iso? Nah, ini soalnya surat undangan ki mau atas namanya bocah, Bu, dialihno nang kowe. Menurut surat perjanjian iki mau, dengan adanya pengalihan surat undangan kuwi, otomatis pertukaran tempat tinggal. Artinya, kowe manggon nang ngene bocah manggon nang omahe dhewe. Bocah kowe wis setuju, Bu, tanda tangan surat ini ki. Lah kowe kan ya wis tanda tangan to, Bu. Intine kan padha setujune. Apa nanti, Bu? Apa yang batalno surat perjanjian iki, Pak? Gak entuk bansos juga masalah.